Sing nak dhuwur panggung ana sing nak ngisor panggung mboten napa-napa sak BPD-ne nggih sak BPD-ne nah berangkat sak BPD-ne nah regeng sanget putra
lanang-lanang dhewe. Anak wedok aku durung duwe. Besok anak lanang ra loro dhewe. Ayo sampuripun gendhingipun menapa adone gendhinge napa niki Pak kanca tani leres ya kanca tani monggo nggih kanca tani dados
Asik, asik, masuk. Godong maniran wes suwe ra tau ketemu ketemu pisan kok dadi pikiran misui sliramu ora jejamu jamu pisan jamune godong kuniran sepocok